Doso iku nek krana sombong angel disepuro. Lah Nek krana nafsu gampang disepuro. Saiki ngene contone. Dijak kiai. rotipan ngaji. wajib tegak. Kuwajib, Bapak. Oke, oke. Tapi delalah pas dijake ayo cung donorotipan cung ndelalah iku santri iki mau lagi gedhen-gedhenan bisnis nandur lombok waduh iki aku nek melu aku ki nek rungono sik rungono sik kuwi lambene Le cara mau lagi gedhen-gedhenan bisnis golek dhuwit nafsu tak iku nafsu tak nafsu dosa sing kaya ngono iku, dosa luweh milih lombok timbang luweh manut karo kiai. Dosa ngono kuwi gampang disepura pengeran merga nganggoe nafsu. Waduh, ngene melombah kiai, kok lak mati cah bayah eh? dosa ngono kuwi gampang disepura. Tapi beda nek ngene. Ah la opo mulukiye barang. Ie namanya dosa kesombongan. Dosa sing ini iki angel disepuro. Ah, Heeh. ngaji. Ngaku wis iso ae. sombong. Ya. dosa nek krana nepsu iku gampang di sepura tapi nek krana sombong gak kena disepuro. Dosane setan iku gak nefsu Neng sombong. Anak khairun minhu. Oh ngono critane Mas. <laughs> Ke iso Orang oh, kuatir Aku, aku ngakon Oh gak Dosa napsuku Isah gampang disepuro Ngaten kiai <laughs>